Sugeng enjing para siswa pinanggih malih kaliyan Bapak wonten ing pasinaon basa Jawa. Ing enjing menika para siswa tansah pinaringan bagas waras to. Mugi-mugi Bapak tetunggo para siswa tansah pinaringan rahayu niskara. Para siswa ing pepanggihan menika saderengipun dipun wiwiti sumangga tetunggo mituhu kegebengan lan kapitayan suang-suang. Tetunggo kawiwitan. Tetunggo purna. Para siswa ing enjang menika Bapak areng gegladi lan sinau sesarengan pripun to caranipun nemtokaken pitutur salebeting teks crita wayang lampahan Bima Bungkus. Ananging saderengipun nemtokaken pituturipun sumangga saged mirsani wedharan teks crita wayang lampahan Bima Bungkus kanthi video ingkang Bapak cawisaken. Sugeng hamirsani. Bima Bungkus. Sungkawaning Prabu Pandhu awit punang jabang si Bungkus ngantos yuswa 13 taun menika wonten Gawang Pepadang. Bungkus dipun pecah dening Gajasena ingkang dipun palilahi para dewa mecah bungkus. Lajeng boten antawis dangu bungkus pecah. Pecahing bungkus mijil jalwa manungsa dados sapatemon lan kekalihipun lajeng prang. Paprangan ingkang sengit menika kapungkasan Sang Gajasena kaperjaya dening Sang Bungkus ngagem kuku Pancanaka. Lajeng sirna jasad sang gajah. Roh lan daya kakiyatanipun manjing jroning Sang Bungkus. Praptanipun Bathara Narada saha tiyang sepuh si Bungkus, Prabu Pandhu lan Dewi Kunti Talibrata ndamel bingung si Bungkus. Bathara Narada tanya kaliyan Sang Bungkus, "Raharja wilujeng ngger samiji lira Bungkus?" Lajeng Bungkus bingung lan nyon pirsa. "Wah, aku iki sapa? Sapa iki sing ngarepanku? Kawuning ana ngger, ulun iki Bathara Narada lan ing mburimu iki wong atuamu." "Wah, Bapak, Ibu." Lajeng dipun pondhong tiyang sepuh kekalih lajeng ngurmati kekalihipun. Sasampunipun Bungkus inggih Bratasena kaboyong ing Ngastina, Bathara Narada mendhet kulitipun Bungkus lajeng kaboyong tumuju gegisi ing Kali Swilugangga. Ing ngriku Bathara Narada njugaraken Prabu Sempani saha keng garwa Dewi Drata ingkang satapa wonten ing pinggiring lepen. Lajeng pukulun Bathara Narada mirsani kawontenan menika, lajeng Bathara Narada njugaraken tiyang kekalih kala wau. Sasampunipun menika pukulun Bathara Narada maringaken sarana awujud kulit ari-ari Bungkus utawi ingkang sampun dipun paringi nama Bratasena supados dados sarana nggayuh gegayuhanipun
antuk putra momongan kanthi cara kulit bungkus dipun campur kaliyan tirta jawah ingkang kaping sepisan. Ing benjang Prabu Sempani lan Dewi Drata gadah putra ingkang aran Raden Jayadrata ya Raden Tirtanata. Lah sampun mirsani videonipun, sumangga sesarengan sinau pripun caranipun nemtokaken pitutur salebetipun teks. Caranipun wonten kalih. Nggih menika setunggal nemtokaken prastawa salebetipun teks. Teks cerita wayang kala wau menika anggadhahi 3 prastawa. Inggih menika prastawa bungkus dipun pecah dening Gajasena. Ingkang angka kalih Gajasena dipun perjaya dening bungkus, lajeng bungkus kepanggih kalian Rama lan ibunipun lumantar Bathara Narada. Kala wau nggih, lajeng ingkang angka 3-nipun inggih menika ari-arinipun bungkus dipun pendet kalian Bathara Narada, dipun bekta lajeng dipun paringaken kalian Prabu Sempani sagarwa. Jalaran saking prastawa kala wau sampun mangertos nggih wonten ing cariyos ingkang sampun dipun wedharaken saderengipun. Lajeng cara ingkang angka kalih inggih menika dipun temtokaken pitutur saking tumindak lan prastawa kala wau. Nah, kala wau menika kan prastawa ingkang angka setunggal lan angka kalih menika radi sami. Sami lung tinulung. Bungkus nggih nulungi Gajasena, Gajasena nggih nulungi bungkus. Dados jalma titah manungsa menika kedah tulung tinulung kaliyan sapadha. Ngaten. Menika pitutur ingkang angka setunggal. Pitutur ingkang angka kalih kalau bungkus menika kan gendong Rama lan ibunipun. Menika dados wujud bekti marang tiyang sepuh. Genea pa ingkang putra menika nembe mijil saking bungkusipun. Lajeng ingkang angka 3 dados jalma titah manungsa menika kedah tirakat. Sami tirakat lan basa Indonesianipun kerja keras menawi badhe anggayuh pepinginan. Menika kedahipun menika gulawentah lan budidaya. Kadosta Prabu Sempani saha garwanipun. Nah, sampun mangertos ta pitutur ingkang wonten salebetipun teks crita wayang Lampahan Bima Bungkus. Mugi-mugi dados jalma titah manungsa menika kedah setunggal tulung tinulung. Ingkang angka kalih bekti kaliyan Rama lan ibunipun, ingkang angka 3 dados manungsa kedah budidaya menawi badhe gadah pepenginan. Sampun mangertos para siswa? Nggih. Mugi-mugi pasinaon ing enjing menika saged migunani tumrap para siswa wonten ing gesangipun ngenjang. Saderengipun dipun pungkasi sumangga dedonga mituhu gegebengan lan kapitayan suang-suang, donga kawiwitan. Dedonga purna cekap semanten aturipun Bapak menawi wonten klentha-klentunipun nyuwun pangapunten. Sugeng enjing.